Piye Bes, sidane masak apa iki dina? Mesti masak endhog padha kaya aku Bes. Lah iki harga endhog lagi murah meriah dadi emak-emak di seluruh dunia iki mesti lagi riang tenan Bes. Endhog iki mang aku tuku sekilo regane 22.500 Bes, tapi ya wis rada mundhak, kenane regane malah mok 22.000. Tapi ya seh worth it lah Bes, mundhake mok 500 perak tok. Lah ben gak bosen nek masak endhog ki mung didadar karo diceplok dikek uyah ngono wae. Lah dina iki aku ape masak olah endhog sing rasane ki withuk Bes. Rasane ki pedes manis Bes. Lah ndok iki bar tak dadar, tak cithaki kaya ngene Bes ben apik. Ben ora digorengne wajan wae, nek digorengne wajan kae ya blabar kabeh ya Bes. Lah setelah mateng tak singkrehno dhisik ndokku iki. Terus aku gawe bumbune sing dirajang iki brambang Bes. Lah brambang iki digongso dhisik. Lah sambil ngenteni brambange mateng, kita gekno bumbu haluse ki ana bawang, lombok, karonan kemiri. Tak blender Bes, dan nek wis lembut langsung tak sornawar brambange sing digongso iki mang. Lah ana keduane iki langsung digongso neh nganti mateng. Lah nek wis mengeluarkan minyak ini iki berarti tandane bumbune wis mateng, terus tak sori banyu. Lah banyune iki mang bumbu sing koretan ning gone jero blender mang tak sori banyu terus tak ocok-ocok tak lebokno Bes. Dadi bumbune ora mbuak. Blendere ya wis resik menisan rasa ngorai. Lah kok ngono terus tak kei perbumbuane uyah, penyedap, karonan kecap manis. Lah kok ngono terus dicemplungi lombok cilik, lombok utuhan dadi engko sing doyan pedes ben ngremusi lomboke karonan dikeki tomat ijo, karonan tomat abang ben rasane kok ana seger-segere ngono lho Bes. Lah wis iki terus dimberno wae dimasak, dioblok-oblok nganti banyune iki rondok sat sithik ben merasuk bumbune. Lah terakhir iki terus diwur-wuri karonan irisan bawang pre Bes. Lah iki wis mateng ngene iki cocoke Bes dipangan karonan sego anget-anget tok ngono wis bakalane ngentekno sego. Apakah Anda tertarik mencobanya? Yo kudu dijajal no Bes, rasane iki bener-bener withuk tenan Bes.